Para tamu sedaya ingkang minulya, keparenga kula merwakani lekasing sedya enggal badhe ngaturaken urut rerencening tata cara ingkang badhe lumampah. Ingkang sepisan kapurwakan kanthi pambuka kalajengaken tata cara ingkang angka kalih non inggih atur pambagya harja saking ingkang hamengkugati kesatriya dening Bapa Puntadewa. Wondene tata cara ingkang kaping 3 wedaring sabda pasrah paning seting lamaran saha sauba rempenipun ingkang dipun sarirani Bapa Setyaki. Sinambung tata cara ingkang kaping 50 atur panampi dening ingkang piniji enggati minangka sulih sariranipun pamengkugati inggih Bapa Nakula. Tata cara kaping gangsal nuwun inggih paragan sawetawis lung tinampi sanggan upakarti paning seting lamaran. Wondene tata cara ingkang 6 liru kalpika rukmi. Sumusul tata cara kaping 8 pitepangan kaluwarga saking ingkang badhe bebesanan. Wondene tata cara kaping 9 sumeneh kawas cekap dening rasumene hangaturaken rantamaning tata cara angka sedasa anenggih atur pamit kundur dipun sulihi Bapa Setyaki. Sinambung atur sugeng kundur ingkang kajibah tumanggap pangandikan nuwun inggih Bapa Sadewa. Sapurnanipun sabda pamitan saha waluyan Ibu Pamanggugati ngaturaken angsul-angsul tinampi Ibu calon besan. Kalajengaken tata cara kaping 11 inggih paripurna tanda yekti paripurna pinengeran kanthi panutup. Sinambung sekalian ngontapaken calon besan ngantos dumugi kori ngajeng. Lajeng jawat asta kalian sedaya para tamu sinartan ngaturaken sugeng kondur. Mekaten para tamu urut rerencening tata cara ingkang badhe lumampah kasuwun wonten suka renaning penggalih para adilenggah tansah hanjenengi ngantos titi purwaning gati. Keplok nggih. Dipun ketinggalaken Mas Nandi. Nah niki nggih, kalajengaken nggih. Nika medun malih. Sampun. Terus pundi swantenipun? Wah nek swantenipun kula ngaken menika sae, kapara sae sanget. Kekiranganipun wonten mboten? Oh kathah. Kiranganipun napa? Kirang lancar. Sebabipun menapa? Mboten sinau. Lah ngoten nggih. Dipun kulinakaken nek mastani sesakit penyakit lorone apa? Watuk sebabe apa? Ngunjuk es ngoten nggih. Nah, supados boten watuk dos pundi? Ese dikurangi. Ngoten nggih. Kados kala wau nggih. Kenging napa? Kurang lancar. Nek mung kurang lancar gampang. Ugi napa nika? Kedal niku dipun openi.
Kalau wau kula tasih ningali menika wangunipun lati panjenengan menika tasih napa menika? Kangge ngladosi nyuwanten aksara swara menika mboten nderekaken pramila saking menika Bapak Ibu sekalian iki kandel pramila saking menika Bapak Ibu sekalian nah pamanipun kados niki sinambung atur sugeng kondur ingkang kajibah tumanggap pangandikan nun inggih Bapa Sadewa. Sapuranipun sabda pamitan saha waluyan, Ibu pamangku gati hangaturaken angsul-angsul tinampi Ibu calon besan. Cetha nggih. Terus renggeping wicara menika ngendika cetha jelas. Nggih nika nggih. Kalau swantenipun sampun sae. Monggo